Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hada faslun utawi iku mertelaken pasal swiji faslun alamatul bulugi salasun. Ya, wis petuk lafate. Alamatul bulugi utawi pira-pira tetengere balek iku salasun ana telu. Rupane tamamu khamsa asyrota swijine sempurnane umur 15 apane sanatan taune fidakari ing dalem wong lanang wal unsalan wong wadon bal ihtilami lan ngipi metumani fidakari ing dalem wong lanang wal unsalan wong wadon litis aisinina krana umur 9 taun wal khaidu lan khaid fil unsa ing dalem wong wadon litis isinina krana umur 9 taun. Jadi ada yang namanya mukallaf. Mukallaf itu sudah tertuntut. Ketika seorang anak sudah mukallaf, maka tuntutan itu sudah bukan menjadi kewajiban orang tua, tapi menjadi kewajibannya sendiri. Prosesnya dimulai pada umur 9 tahun. Maka 2 tahun sebelumnya, mulai umur 7, anak itu harus mulai diedukasi, dikerengi. Masih merengut ya pakon poso. Masa mau kalian delik-delik, gak sholat ya gepuk, gak gelem ngaji ya seneni. Kule umur 9, dek wis mulai gede, umur 9 ki wis gede, wis Jawa apa-apa, jak koya wis kena, jak pitung ya wis kena wis Jawa apa-apa. Kuwi kelas 4 kelas 5 nih. Biar dia siap menghadapi tanggung jawab itu siap meskipun belum 100%. Gung tuntas kewajiban jenengan tapi dhewe wis mulai duwe tanggung jawab nggarap PR dhewe, salat wudu dhewe, poso yo sahur-sahur karepe dhewe, melek-melek dhewe. Ngono lho. Kuwi umur-umur semono. Lek tuntutan kerja urung, umur semono gung iso kerja. Tapi ngibadahe minimal jenengan wis gak ngopeni, ngono lho maksudnya. Alamatul bulug. Nah namanya salah satunya adalah balek. Dalam mukallaf itu salah satunya balek, yang kedua akil. Lah akil kok keri rodaan. Balek kui batasnya itu yang pasti umur 15. Tapi ada juga yang balek itu umur 9. Ini ada 3. Tanda-tanda balek itu ada 3. Ketika sudah umur 15, baik dia tahu ngipi metu mani pora, baik dia khed apa tidak. Umur 15 wis balek. Kalau sebelum 15 ternyata sudah ikhtilam, sudah ngipi metu mani, berarti sudah balek. Biasanya umumnya umur 9 tahun. Head yang ngono umur 9 tahun biasanya mbak-mbak kelas 5 kelas 6 iku wis mulai head. Ono ya umumnya pancen semono. Lek wong lanang ikhtilam, ngipi metu mani. Saiki usume ora ngipi metu mani, kadang rung ngipi barang ya wis. Wis mbuh piye carane metu? Kok sapa kuwi Alip kuwi kok. Lek Agung ra Jawa ya Gung ya. Sarung nyam nyos. Sepokok Agung mah koncone sarung syam mangkan. Loh, lek gak ngipi terus ngono piye, Gus? Ndelala kok ya ngumecer ngene terus ditatap-tatapne apa iza mbiyen piye. Pak metu ya wis metu. Berarti yo saat ketika umur 10 atau 11 jalan sampean wis balik berarti wajib. Poso anu wis wajib. Ning cara bakno ada kelainan hormon ndak iki lho. Ndelalah sampai umur 15 kon ngipi ora ngipi-ngipi. Kok ya terus ora ngipi. Jere caca ngipi metu mani ngipi bahasa jere kok ya jere ndelok Julia Perez kabeh Luna Maya. Ki ora ngipi-ngipi. Wis berarti aku wis balik borong. Lah umur 15, senajan orang ngipi panggah balik. Iki fikih lho iki rada kasar lho iki. Lah khat pripun khat? Khat lek umur 9 berarti wis balik. Tapi lek ada kelainan hormon sehingga dia tidak khat sampai umur 15, kan memang ada. Wedok telat khat utawa hormonnya rada bermasalah kan ya enak. Tapi Mas ya kasusnya 1001. Berarti umur 15 ya wis balik. Iku kudu paham soalnya duwe anak wedok, ucup-ucup. Dadi anak wedok kudu roh. Pak, iki kok metu abang-abang iki apa? Anu nduk wi caos. Ki ana kecap enak. Pak ya pekok pisan lah tau ngaji fikih.
Ya mboke ya ora patek paham. Kudu paham sithik-sithik. Lah umur pira to? Wah lah bakno iya ulang tahun ke-9 iki. Ya iku jenenge getih sing bar iki sampean wajib poso, wajib salat. Wis gak kudu dikongkon bapak. Ngono, dadi kudu digenahne ngono kuwi. 3, siji apa? Umur 15, telu ihtilam, ngipi, basah. Nomor 4, metune ora wi lho sing wedok wi lho. Metu haid. Lah wong wedok tau ngimpi metu mani apa ora mbuh ditakono wong wedok kono aku kudu wedok kok. Cara tau ya ora ro piye.